Saldo kuat ora, Dok? Motong kuku kuwi, Dok. Kuat. Bang. Kok lemu saya, Dok? Kan belum kena. Lah iya ta nek lembuke. Kuat ora? Lemu nek kuwi. Kuat nek wong anu. Aja dagange, Dok, kukune sing kawok kae. Sing kawok nganu sudah dagang. Raksasa kae. Raksasa. Ngono kuwi ngabdi wong tuwae motongi kukune wong tuwa. Iya. Biasane cembluk. Ngono kuwi. Wah, atus ya, Dok. Orang membayi yang tidak orang kecil atau sih jadi sampai ini dikom tidak dikom sih biasa jadi kalau kita nanti dikom ke baskom nyorang nanti narik kedok iku aduh menceng di nganu pinggirin yang enak ini pokoknya kayak mbok tua kayak medikur pedikur perawatan ya. Disirai di cikui mana, si pilih di apa penggeram putih raja beri penggularek nganu mbak duit potong polo banget barang duit kuenya mbak duit ngeliranya koi nih mbak nenek lo ngino penak tenek ya yang kiri bonding ke batik ini ada lomba anggeram putih pilihan kuenya itu yang murah iya? Itu yang murah nanti dikombai sih ayo nyongke milik yang murah ku sih mau nang jobo tengah gitu ang tonok nak rek keramas apa rek rebonding kita bisa ora bisa ujungnya men potongi mbok dewi nggo njur kiki sing tengah ae kae sing sing kene rak akang elang to nduk ki ngono ane njur kule ngrajin kene engko maklek pomboke alah nasi nasi geket geket kok geret priye ya kok iso ngasih kaya ngono ya mbok. Biasanya mah pahit lagi cowok, arit nanti ibu ku. Wah. Tak ibu ku arit. Arit neng nang suge lu. Orang cekluk nggak sih mak? Sempol lagi. Sikil. Sikil kok mau ya? Yang putih mak. Ayo nopi. Nenang apa kok putih temen tuh kan? Ada pih. Aku kenapa orang kidok orang tentel iso teh? Oh, ini kok bisa kabuk pak? Nah, kan enggak kok saya lu kok. Maksud itu. Kok kagena idak iduk. Sampai kon me. Gak bisa semono. Kok yang lu kaya mung sikil resik sih rasane. Gak letak kebiure ta. Lah juga suket. Mbok lebar. Mbok eh lebar kebiure mbok pedikur lagi melet-melet. Ngapa? Ngono ke to ling sok iki nggo rinso karo sikate men resik pucuke sikil iki. Hah. Nduk yang ora pawang ling anu pucuke ra bentuk. Jen nganu kok. Atos, Dok. Walah nginane ke tak ketok inyong ke. Nggak sih ngotan lur. Oh bu ke. Tuh bat ya ter. Ngotan lur. Nek kawak kamu nge jemar. Diangkat sik rapo apa to? Piye nang angkat era iki? Ibu kok. Loh, malah wis kok. Termasuk ndo. Sikile kok kaya koreng nyetir mangko ora ya. Kok bakal iso kok kan dulu. Mencer wong ades kok nyong iki. Mbok isi ramirin sole kok sok iki. Amlek to. Kikom, kikom ngai. Baikin. Ora. Oke nak. Prostek. Ah prostek, Bu. Kok ngan dulu kowe iki dari ngas kita di nganu ter tak di goni. Atok eh tak goni klontong. Jarang to sing bisa. Kok betodo. Eh, jane iki ora nggowo klontonge malah piange berdok penak lho, Mbok. Oh iya. Iku cocok-cocok rejeki tak. Mending Mbok gak mau pun anggo klontong. Iya. Mau klontonge abot ora bain to. Don. Dok kon kurang, Dok? Kon apung. Oh, kon apung sih kon nek papa kon pulang, kono. Nek jek iring ding. Kok mriki malih? Are jek iring, are jek iring ding ngono rene kon akokke wong nek kon mam wis maem ngono. Matur jenenge. Don. Ahnya. Wet. Wes. Kaya apa? Kaya makan keringetan. Wah, masih keringetan, Bu. Mama, mama, mama.
gaya apa nak? Karena aku sih karena korinnya karena tertutupan. Nang terempolong. Kok saja macam-macam ya nak Siti? Ada nak? Kita beske. Cepat, kita beske. Jauh-jauh doa, Pak Congan ini. Kena motor kok jauh lorot iki ya. Gorene gorene, bae sapa? Kantor, kantor dapur kantor. Nok Siti, wah Nok Siti. Hah? Penyong kok nono ya? Mentor ono sing mun gedene. Kurus lho. Jarone metulisane napa? Anjang gak ngendok ngendi? Yo maksud e ki yo koyo kebak. Sama ke muyek pora nok. Mulane nyong mau sakle rapi tetep roh tuh mah. Mulane lak lisone gak. Anak Siti ke mau ngotok-ngotok njuk kor kelampet. Apa? Nggih kok kurang lampet mau ngotok ae semang tak nggih ketemu kawak. Nun. Apa lho? Ah itu bahasa apa? Saiki nek jempol iki ketok ya ora tak gemek ban sipir. Jempol iki ketoki? Heeh, kukune. Oh. Wis lekas mumet anak tengane nak. Arek apa lho nak? Tokon arek jiko mangewu gitu es. Yo. Wis pensi nih. Haus, bensinnya tanya duit 14.000 tuh bahasa Mbak Nur apa Mak Fitri tau gak bisa? 14.000 tau? Ada yang temurang. Oh, kok temurang ada apa tau? Kok nganu kok 14.000 ya? Oh, Pak Atis yang baterai pula aja tau? Jumroh tuh mau gak rasa dong dia bikin tuh deh. Pinggirnya kene, kayak sikile kayak pinggirnya kurung ketok angin dok. Coba induk sikile dok. Mana piro? Sepuluh. Arek apa angin ne? Oh, arek resi inganu. Alah biong. Ketan. Loro tane. Di sekes-sekesnya aku naik, dok. Gak apa? Ah, di sini kasap ke. Iya. Tenang, cik. Ah, merinder silite.